dinten iki wonten tugas prakarya seni budaya. Para siswa diparingi tugas supados damel prakarya ingkang sae lan kreatif. Tugas menika dipun kerjaaken berkelompok. Anggota kelompok kula nggih menika kula, Niken, kalih Oni. Woi rek, Lapo? sesuk sing dak kerja kelompok apa ora? Yo sido to. Ya iyalah, kan tengate rong dino maneh. Terus harap kerja kelompok nanti? Kepiye lek nang omamu ae? Ya kok apa? Meneh mari mulai sekolah. Sesuk patunge gawe patung apa? Coba lek patungnya kewan, ya apa? Iki mau aku nemu gambar manuk murai piye? Ya iku ae ora apa-apa. Aku langsung nak omahmu wae ya. Aku senona coba tinggal. Ya lek ngono mlayu wae, jangan aku megel-megel. Santai rek, SSC akeh. Ya Allah, enake. Niken kuwi niat kerja kelompok apa golek panganan wae? Ya iyalah. Ayo wis lek ngono ngerjakno nang mari. Bahan-bahannya apa wis siap kabeh, Rek? Siap, 86. Ya wis, saiki ayo guys sketsane dhisik. He, emang ini kayak gambar patung manuk murai? Kok bentuknya kayak laron? Bola ngono Oni iki. Santai lah, aku gak iso gambar. Ayo rek, mangan dhisik, wis tak siapno. Waduh, kok enak iki. Ya wis, sik ngono ayo ndang mangan. Cek tugase ndang mari. Iki dicat warna apa? Lak patungnya dicat warna ireng, coklat, lan putih wae apik. Yo ngono ae. Yeay, akhirnya wis jadi. Iya, bekel banget aku. Yo rek wis suwun padha gelem kerja kelompok. Aku suwun pisan. Ya, padha-padha ya. Nih, mau dhisik ya. Yo hati-hati. Oke.